Lah selain kados napa jenengan dek wong ngertos duka niku ula baya nate wonten penampakan Nek napa niku kewan-kewan sing liyane. liyane ya kucing iku. Desaku tau ana. Kucing. Jenenge kucing Candromawa sing kucing telon iku, tapi sing lanang. Oh iki. Kucing kembang telon. Kucing kembang telan Agus. Langka nggih. Jenenge- Pripun niku pripun? Jenenge kucing Candromawa. Saartiku iki ngono, Pak. Kucing kembang telon iki ngono, wedok. Lanang. Niku sing lanang berarti. Sing lanang iku onjo kemantenan. Nggih. Pripun niku? Anggeran tikus mlayu digentake meneleng ngene iki ya tiba tikuse. Ini kucing Candromawa. Condro iku moto. Mawa iku geni. Mawa iku geni. Berarti moto geni. Iku sing kucing sing ngampun iku. Ngeti wong iso kicat-kicat Iku berarti. wong desaku zaman dhisik, Miris. zaman dhisik sing duwe jenenge Kajen Nuwat. Yang Bendikara ngaji. Karang ngaji. Jenenge Kajen Nuwat. Wong sak kecamatan sing duwe mok wong iku tok. Asal usule. Bareng iku kucing iku ndek kemantenan terus colong wong. Lho. Lah dilihat mboten di kandang berarti. Ya maune ya nduk omah ngene kok temen-temen nduk omah. Jenenge wong jiko kan sak nganune. Nggih. Jenenge wong jiko nyolong kan. Menengan ndek iki. Nah, zaman biyen nek dicol nek getiku sawah siji entuk. Ya lho. Kucing. Kucing zaman biyen. Sakniki tidak malah Wah, sepertinya sak- omah kampung. sakmene ya. Iso ngetu alun-alun. Nalem tongko. Iya. Tapi wong garang sing duwe marah iki. Anjene wong sak kecamatan mesti nek kur kucing sih ono. Keistimewaannya apa, Pak? Lah istimewane iku ya komatane iku. Pak. Tur kucing iku paribasane ya maune iku ya enteke asal usule ya peranakan dhewe menawa wae. Peranakan dhewe. Tapi buntute buntut. Berarti mboten jelandir mboten ya. Ora lurus ora. Lah terus nek kula mireng-mireng ndang ya. Kucing nek lahir mbang telon. Bapake kucing niku nek ngerti niku lanang nek ini langsung di Paraleni. Sing akeh dipateni. ngoten berarti nggih. Pateni. Niku khusus kucing mbang telon napa termasuk kucing-kucing liyane? Ya kucing sembarang. Nek kucing anak lanang ya sing akeh dipateni. Nek Nek konangan gede darane pakane. mungsoe. Nek wis gede kan koyo mungsoe. Nek konangan pakane maksudnya. Nggih, nek mboten Iya. konangan nek mboten ah. Iya. Ngoten berarti. Berarti begitu lahir pecadet ngoten niku kadang mboten kadang nggih. Berarti bapake kucing niki terus nyambangi ngoten. Nambangi ora. Wong kita lanang ya sepatene pakane dhewe. Pangan itu. Pangan. Niku berarti mun dari sononya niku panci Anjen ngono iku. ngoten niku. Tapi nek mulai cilik iku lahir kucing iku aku ya ora roh. Wong ora-ora iku wis gede. Lahir kucing ya karo kayak guduk kan. Tukun kucing. Tapi zaman biyen niku anyen ngene kasih luar iku. Nggih. Pirwan? Mulai nganu kucing iku ora ana sedilu. Ngene nek golek sak moro. Yang kucing bang telon niku, Candromawa niku. Colong wong iku lho. Kok betul dicacang kae, Pak? Dicancang piye wong kucing lulu cara karuan dicancang. Dan mboten maksudnya Ora tikus sing ngono akeh ora gandane ngono wis anu kok. Nyindik-nyindik kok. kan KBN ngertos nek kucing iku larang apa? Kucing Larang. kuwi cara langka. Kok mboten Ora ana dikurungi. sing duwe makane. Lagi kok mboten dikurungi mawon ngoten lho. Kemandang ana sing duwe iku sak dulure sing wedok ya loro. Ya rupane padha. Rupane padha buntute ya padha, tapi kemanjanane dhewe. Lho, padahal sak peranaan. Sak pranak. Oh. Sak ngono, pranak iku Gus. telu. Sing wedok ya loro. Iku tapi kemanjanane dhewe. Nah, itulah teman-teman. Kucing kembang telon nek dijelaskan secara rinci itu warnanya 3. Telu. Putih Berarti putih. kuning. 4 tambah 3. Telu. 3. Telu. Putih, Putih, ireng, ireng, kuning. kuning. Lah sing coklat mboten dilak. Ya ora. Berarti Dhewe empat nah. Oh.
Tiga berarti nggih. Telu, Putih, telu. hitam, Kuning. kuning. Berarti wonten sing klawu barang Pak. Dhewe nae gua. Berarti nek klawu coklat ya 5 warna berarti. Dhewe nae. Malah sewarna berarti. Iki kaya ngene Gus, nek di apa iku simpulan teko ceritane Nek Tamimi iki mau. Jadi kucing Candramawa kan langka. Jadi paling ora kaya ngene. Anane langka iki mu kaya nek misalnya wong iki terah raja utawa kesatria utawa sing betul-betul pemberani yo ampuh padha karo ngono berarti. Lah piye? Itu istimewa ya. Nggih. Tikus liwat kata dipanteng iso. Cecak nemplek tiba. Ya. Terus napa meleh sanesen niku berarti? Liyane itu kaya wis ra ono iki. Mboten tak maksud niku keistimewaan selain mandang cicak, mandang Mbok nek cecak aku ora ngerti. Ngoten. Ora ku mok tikus. tikus. Ora ku. Terus misalnya kok napa? Pas jalan niku pripun, pas napa sing dimam niku napa? Wong mangane mbek ngono anggar tikus tiba terus tekel dipateni lebar ya tinggal lunga. Ora gelem mangan, ora gelem. Lah nek aku tahu dulu iku bisa 3 pusaka itu. Mbok anak malah masalah itu aku ora ngerti aku. Kan ngerasa. Saweroku ya iku tok. Nek dibanding kucing-kucing sing tipe napa ana anggura, ana Persia yang dari tua kalah ado karo kucing iku. Iku malah mari kere iku. Kucing ora entuk. Lah makani ya Rek. Basane ora ngono rusuh-rusuhan ora gelem mate. Manja kucing manja Rek. Tok. Nek bagi sing hobi yo seneng. Nek sing ora hobi kucing itu kan ribet ah. Ono ngedusi, ono makani. Nek kucing liar kan anggere dicolo. Nalika iku gimana baik kaji luar, kucing itu tahu dibarani gembong gemah. Tukake sawah siji ora entuk. Kucing iku. Dengene sing duwe iki padha wong sekti ya. Oh, nggih. Iki wong sekti padha wong awas. Mulai lahir cilik-cilik dari cilik iki panane iki terus wong mau nentek nuwake ora dimimboke disusoni tuwake susu. Zaman dhisik Kamelpo ngene. Susune Kamelpo. Zaman cilik aku iki. Wajan sing wong sugih wong sakti pisan. Zaman pangan larang-larange pangan iki. Tahun pinten iki? Ora salah ya kucing iku ya lahir 45 niku. Tahun 45 pas Indonesia merdeka. Urung merdeka. Belum merdeka. Ngadak bar merdeka. Iku bayangno. Miris. Miris ta. Lan wong zaman biyen wong sugih nek wong sugih nek awake ora kuat zaman dhisik kan ana pengalaman jaluk londo kabeh. Sita. Awake ora kuat ngomong ora. Iku hanya sing dadi luas sak dhuwure golone wong atos kabeh. Atas tulisannya apa, Pak? Ya kulite atas wis gamane. Tuh bedil leset. Wah, Gacok lusut. mana kok ngono wong apa jalane untuk ngonoan dari kata mutu masane bagian tentara kabeh. Zaman dhisik emang ceh kental dengan mistis ya, ada yang Bisa ikut tirakate wani. wani melek wengi. Betangelah. Saiki tetep ono tapi langka. Saiki wong duwe ngono ya. Saiki sing pitangelah ya wong kere, Mas. Apa sih wani karo aku? Wong kere tok saiki pitangelah, ndak piye wanyar harus dipangan. Lonjongan biyen ya akeh sing dolak dipangan malah. Nggih. Sing dipangan dijaluki bareng ngonoan. Disitani ya. Dipangan malah dipendemi gitu. Contohnya wong UDGJ Pak. Sing jarang mangan sakanane. Yo kuat-kuat nyatane no. Ya ora Tapi loro. nalika iku kucing iki ngantek ayo wis karane ya tuwa malah. Tuwa. Kadang kucing bayi terus kalau takokane wong lemak kan kok. Aneh kok.
Ora, padahal kucing iki ora tau metu, kok ora tau. Aku ngap ya. Iki gara-gara nganu iki. Pengaruh kucing. Pengaruh kucing ya. Kucing Bang Telan, Condromawa nggih. Romo. Condromawa. Ora menawa entuk Pak. Duh kaya ya. Nek menawa nduk kita pilih ya ono menawa. Ngoten. Wah iki. Ono menawa wae. Kitab napa, Pak? Ya wis pokoke nduk kita minta kok kiai-kiai mesti ya. Mesti ya. Perlu dicari iki. Dicari. Surat apa ayat pira? Nah, Oke. ono sing anggap kok kiai mesti ngerti. Mesti ono itu. Nggih, matur suwun Mbah Tamimi, niki pun panjang lebar dak ya. Mau diceritani sing aneh-aneh. Nggih, niki termasuk kucing Condromawa. Bagi teman-teman gula kelapa, kucing Condromawa ya. Kucing sing luar biasa. Nek menawa ana sing duwe aku dono, ora tak papakno. Aku dono ae. Penasaran aku betul. Ngono Aku kawe cilik sik seperti gini lho tau ora. Nek kucing Bang Telan sing wedok. Ya aku duwe dhewe nang omah. Duwe nang omah. Apa lanang kan aku. Iku lho. Luar biasa pokoknya. Yang tolong komen di bawah. Nah, cowok bundel. Ora dibuntut berarti Pak ya. Duwe tapi sing dibundeli. Oke. Oke. Semoga teman-teman yang menonton ini salah satunya ada yang punya. Nanti komen di bawah kita datangin. Nek cerak, tapi nek adoh ya prei. Awake ra mampu to. Adoh. Yo miris. Masa awake dhewe mlayu. Ya. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tetap sehat. Ya. Tetap kuat, tetap semangat. Ya, semangat. Sehat Bah ya. Ya. Mantap suara, salaman sehat Bah.